Miturut Pujangga Agung Piniji Karana enggal kewala menika dedaupan badhe kawiwitan katur dhumateng Bapa Raji kalini Ibu kepareng sarimbitan hangapit ingkang putra putri kinen kepareng mijil saking Tepaswangi enggal daya-daya jejer wonten ing ajeng wonten ing sasana Palenggahan Piniji. Nggih Pak Raji monggo garwanipun sinten ingkang kapiji mangke nderek ngapit ingkang putra monggo Bu wonten lebet menika nggih Ibu. Nggih monggo wonten lebet putranipun dipun gandeng nggih. Putranipun dipun gandeng monggo kepareng kadherekaken mijil saking dalem lebet tumuju wonten ing ajeng. Dobeyong ban ngabior lintange buka lumantar ketawang mijil wigaring tias larasipun pelok pathetipun nenem manem Bromo nderekaken mijilipun calon penganten putri saking sasana Tepaswangi tumuju wonten ing sasana Palenggahan Piniji. Bapa Raji kalian Ibu kepareng hangapit ingkang putra putri nggih minangka mustikaning pahargyan sapa tu sejatine kenya ayu ingkang kepareng badhe lenggah wonten ing sasana mulya. Ora ana liya ya kuwi Rara Ayu Mita Aprilia Widiyanti SM minangka sekaring pahargyan ingkang kepareng hangasta kepet wonten ing ajeng piyambak ingkang winastan pengapit patah sakembaran
Monggo Buragil kalih dipun sekakaken karana sampun jam 12 Puja Agung Piniji sampun paring dawuh enggal daya-daya mangkenipun kersanipun saged lancar monggo Mbak Mi kalian dipun bantu kadang kula Bapak RT Swahyudi nyebar godhong kara kersanipun pengantin kalian Bapak Raji Lenggah rumiyin mangke kasumbul kadang-kadang Bregata Surawida Bapak Raji kalian Ibu kepareng apit putranipun dipun dherekaken lumaksana kanthi lon-lonan tumuju wonten ing sasana palenggahan Piniji Bapak Raji sisih tengenipun putrane, Ibu sisih kiwanipun. Sabar Mbah Suro nggih. Kersanipun mangke tata caranipun jangkep. Penganten kersanipun jejer rumiyin mangke kasumbul panjenengan. Monggo Pak Raji, putrane digandeng Pak Raji. Adik kecil patah wonten ngajeng nggih. Nyun bantuanipun Bu nggih sendal-sendal ingkang keplecer menika dipun ninggiraken. Daya-daya lumaksana. Monggo Mas juru foto nyuwun tulung niku pepatahe niku di training riyen niku. Adik kecil, ayo jalan pelan-pelan. Calon pengantin putri kepareng lumaksana kanthi lononan tumuju wonten sasana minulya. Katon kawiwitan pucuk rambut nganti jempolan tanana cacate babar pisan. Calon pengantin putri kepareng sampun kapaes dening Ibu juru paes Ragil salon saking Gelung. Ebah-ebah wonten ing inggil piyambak ingkang winastan cunduk mentul cacahipun 9. Katon gelunganipun bokor mangkurap najut melati cakrik kawung. Datan ketun ugi melati ingkang kasempyok wonten ing sisih tengen hanutupi calon tedanipun jabang bayi ingkang winastan Sekar Tiba Dodo. Kepareng lenggah kapit Bapak Ibu. Bapak Ibu tamu sinedhah kawin Suka Basuki sak sampunipun pengantin lenggah satata titi kasumbul tata cara mijilipun
boga jenar ingkang sampun katata dening kadang-kadang budaya sowan nipun Surawidya Gyoma ngayon sowanipun Gya Surawidya mangayun kanthi boga jenar minangka ubarapene lumaksana duga-duga dadi gawa tabrake sepek cah bagus sirep katon budaya adiluhung ana salah sawijining barisan sapa to sejatine barisan ingkang winastan Bregada Surawida ingkang mapan wonten ing salebetipun pakoso paguyuban kawula abdi dalem Karaton Surakarta Hadiningrat kepareng badhe ngaturaken syarat sarana wujudipun boga jenar lumantar putri Domas lan Talangpati uga pager bagus minangka pangarsanipun kirab Bragada niki Bapak Raden Tumenggung Iswahyudi Cipta Hadipura boga jenar daya-daya katampi Bapak Raji kalian Ibu Mbak Ragil kepareng mandhap Bapak Raji kalian Ibu katuran mandhap nggih penganten wonten nginggil mawon Pak Raji mandhap Pak Raji tulung Mbak Mi dipun bantu nggih boga jenar katampi Bapak Raji minangka mangke kangge pepasren jangkepipun uba ramping krobongan sasampunipun kaaturaken boga jenar kepareng daya-daya wujudipun klapa ijo rucuh dengan kambil ijo ugi jangkepipun uba ramping katampi Bapak Raji salian Ibu kepareng sedya Bregada tumbak monggo ugi Bregada songsong agung kepareng majeng katampi dening Bapak Raji datan kintun kasumbul ugi tumbak sakembaran cacahipun kalih daya-daya mugi katampi minangka tandha yekti kangge kegiatanipun ingkang muku gati mugiya
ngenya kagungan kersa Purwa Madya lan Wasana tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala tumbak katapi dening Bapa Raji kepareng ginen saged mangke kadhapuk minangka pangereh wonten ing sisih kiwa lan tengenipun. Sasampun tumbak ingkang angka kalih ingkang minangka agul-agulipun Bumi Ngawi katampi wonten ing Desa Kalang muga ngurakapi menawi ta wonten seja ingkang ala mboten saged tumawa sakabehing padha sumingkir sakabehing bebaya muga-muga padha sirna slumun slamet anggone duwe gawe slamet sing duwe gawe slamet sing rewangi sing duwe gawe lan slamet kabeh sing makarya ning papane sing duwe gawe. Sasampunipun katampi ngiras pantes pambedolipun kembar mayang Ki Saraya Jati kembar mayang enggal daya-daya dipun pasrahaken saking Bapa Raji minangka mangke kangge ngapit calon pengantin kakung ingkang sampun mapan wonten ing panti pamondokan. Daya-daya Bapa Raji kepareng anggenipun badhe amasrahaken sang-sangan ingkang sampun dipun kremaken wonten ing Redi Lawu duk rikala semanten wonten ing wulan Sura kaparingan sira Saraya Jati aku ora bisa paweh papa mung pusaka iki minangka tandha yekti kanggo ngrampungi kahanan awan iki. Kembar mayang rinonce mugi ugi kaparengaken dhumateng Kadang Dumas lan Manggalayuda kadangku Surawida aku titip kembar mayang sakara niki diaturke marang calon pengantin kakung mung aku meling anggonmu ngasta aja nganti ndoyong mangetan ndoyong mangulon jaran lamun ndoyong mangetan mesti akeh pagebluk sing padha dumadi lamun ndoyong mangulon ing kulon bakal ana salawijine esuk lara sore mati sore lara esuk mati lamun kembar mayang mangklung mangidul segara kidul bakal asat lamun mangklung mangalor gunung kendeng padha junggruk mula aku njaluk kanggo syarat sarana kembar mayang iki diasta daya-daya kaparengaken Manggalayuda. Daya-daya kembar mayang sampun katampi
Dumas lan Manggala kadang Surawida kepareng monggo hangirit Dumas Manggala kepareng mapan wontening Panti Busana calon pengantin kakung. Daya-daya Dumas Manggala nderekaken Ki Surawida anggenipun boyo kembar mayang. Kata-kata kasepuhan kembar mayang wardine wis muni gambar padha mayang iku gambar hanengge kambange jambe renakit hati luhung pantas diadya pepinginan reki pangantene istri lan priya tansah guyub rukun pinercaya mring Hyang Sukma pinaringan momongan jalulan istri satemah bagya mulya daya-daya kadang Surawida lumaku kanthi lononan tumuju wonten ing sasana Panti Busana calon pengantin kakung. Calon pengantin kakung lan sedaya pangombyong saking weru Karangjati daya-daya monggo enggal katata namung kemawon bapak so ibu semene sawetawis mangkenipun badhe kawontenaken tata cara pamertupipun kadadesan mekaten. Monggo sedaya pangombyong pengantin saking weru nderekaken Pak D, Bu D, Pak Le, Bu Le kepareng calon pengantin kakung dipun apit inggih. Mas Sawang dipun apit nggih. Kepareng kadherekaken monggo daya-daya lumaksana tumuju wonten sak ngajengipun Bale Winangun. Niki katur dhumateng kadang-kadang kasepuhan saking Panoso kepareng monggo nderekaken kemawon jumbuh swasana monggo kadang Sinoman kursinipun dipun tambahi wonten mriki niki mangke wonten nika kangge kadang-kadang kasepuhan niki saged setunggal barisan meja kula niki panjenengan dincong mawon dipedhet teng pundi nika cedhake operator ora gak apa-apa meja niki ben jadah kanca-kanca operator.
leres nggih leres Mas nggih Bapak Suyono Bapak Darono kepareng nggih wonten ngaji niki nggih wonten iki monggo kepareng Ibu Radil calon pengantin putri kadhiraken lumebet wonten dalemipun piyambak karena badhe awenaken tata cara dalemipun pengantin lumebet rumiyin Mbak Nita nggih wonten lebet Pak Raji Mbak Nita tulung dipun pandu kersanipun lebet Raji lebet nggih daya-daya calon pengantin kakung semoga ingkang medal keparing enggal kewala medal saking sasana busana tumbake rada didukne aja disunjulke dhuwur nggih Pak Bambang Pak Dalang Mantel nggih itu wonten iki ngajeng ya Pak menika paran para pinisi kasepuhan pangapunten Bapak Ibu menika boten bintang tamu ananging menika kasepuhan saking Karaton Mataram nggih Kasunanan Surakarta Hadiningrat minangka mangke jeksane kersanipun derek klungsu meludu suwuk sembur dumateng penganten kekalih semoga kadang Surawida keparang calon pengantin kakung inggal daya-daya lumaksana kadherekaken lumebet wonten ing sasana pahargyan ubar ampe monggo kadang-kadang sinoman menika ngangge garu pasangan menapa ngangge sapu benang menawi tenggene kula menika garu pasangan tasik Pak Bu menawi wonten kalang ngalih ngapunten napa tasik napa mboten tasik Pak nek mboten tasik nek mboten wonten garu pasangan sakniki pancen usulipun traktor Pak dados menawi wonten ingkang kagungan traktor dipun sambut untu dipun kemawon monggo sepisan malih calon pengantin kakung ingkang daya-daya monggo saged lumaksana lampahipun kadang-kadang Surawida nderekaken calon pengantin kakung lamun Jinandra Kadya Maesa den dineret Kebu Giru saking Jawi lumebet wonten ing Gapura Agung telatah Kalangali lumebet wonten ing sasana pahargyan minenyaken wonten dalemipun Bapak Raji sekalian daya-daya angirin Bregata Surawida minangka nyengkuyung anggenipun tata cara kaum pengantin Raden Tumenggung Wahyudi Cipta Hadi Raja minangka pangarsanipun kadang-kadang Surawida datan kenton wonten ing wingkingipun wujudipun tumbak sakembaran penganten ugi sinengguyung salah satunggalipun pusaka agung Pakoso Kabupaten Ngawi Songsong Agung
wingkingipun calon pengantin kakung kairit dene sedaya para kadang ingkang saking lalatan weru Karang Jati. Tamu kakung Saputri kawin Sukorahayu, Bapak Ibu nyuwun kawigatosanipun kangge asung pakromatan dumateng penganten kekalih anggenipun badhe dhaup. Kula dherekaken monggo jumeneng sawetawis berdiri sejenak menghormati penganten yang akan dijadikan satu oleh Pujangga Agung Pinuju. Keparingipun sedya dhaupipun penganten kekalih lamun to Cinandra kadya tantuka kang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Jagat wasesaning Bathara siji pesti loro jodoh telu pati manungsa tan kuwawa miyak garise kang maha kawasa. Wahyu jodoh sampun katampi dening penganten kekalih miturut tata cara ingkang winastam dhaupipun penganten. Tata cara dhaupipun penganten kawiwitan mantram sakti piniji saking Pujangga Agung. Muga penganten kekalih anggenyo nampi wahyu jodoh pisan ciki kanggo selawase nganti bejate donya aja nganti pegatan. Tata cara wisnastan midak tigan kawiwitan penganten putri lenggah ndoprok penganten kakung dipun compot sendalipun slopipun midak tigan sepisan mak brok niat ingsun ora midak ndok ananging midak pamore jabang bayine Mita. Yen kala wingi tasik prawan sakmenika sampun kagading kagarwa salah satunggalipun satriya bagus saking Weru. Bidak tiga rampung kepareng Mbak Mita hamiji sukunipun penganten kakung lumantar kembang setaman ingkang sampun karacik wonten salebetipun bokor. Mugiya sageta arum hamblabar hangebaki jagat. Sasampunipun pidak tiga rampung tanggap ing sasmita Ibu Ragil mratitisaken penganten kepareng badhe mapan wonten sisih kiringipun penganten kakung. Sasampunipun jajar-jajar Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu radi maju kemawon paring unjukan tirta wening dumateng penganten kakung lan penganten putri. Tirta wening ingkang dumadi saking sumber pitu minangka daya kekiyatanipun penganten kekalih muga saged handhadha sedaya kalampahan wonten ing alam donya. Datan kintul Bapa Raji ugi badhe anggendhong ingkang putra kekalih lumantar sindur abang lan putih. Abang dumati saking ibu, putih saking bapa kepareng kangge anggendhong ingkang putra kekalih. Panjang ilang kepareng ngubeng ngantos sak telasipun toya ingkang wonten kendi. Kembar mayang kawiru dijolake Domas lan Manggala.
daya-daya kagendhong lumebet wonten ing dalem lebet kepareng katanem lenggah satata kanthi lononan lumebet lenggah wonten sak ngajengipun tanen paribasan nandur bibit ora kaya bibit pisang mati bisa urip maneh mati bisa urip maneh ananging yen to nandur jalma manungsa lumrah kudu sing setiti den ati-ati sasampunipun lenggah satata penganten kekalih bapa so ibu kepareng hangapit kapundhut gambaripun saking kadang fotografer saha kameramen saking ragil salon daya-daya pengantin kekalih anggen ngenepaken penggalih derek bingah rosing penggalih enggal kewala kaderekaken jumeneng lumaksana londonan tumuju wonten ing sasana palenggan piniji katampi Kyai Laras Moyo Bapak Ibu kepareng lenggah malih satata monggo kula dherekaken lenggah Saimin kan sekalian kepareng monggo kula dherekaken nyaket dumateng Bapak Raji kalian sekalian ya
Lulus Raharjo kalis ing rubeda dhawuhipun penganten sak ngandhapipun tarup agung sineksenan dening sedaya para tamu sinedahan ingkang keparung lenggah mugia nggenya kagungan kersa Bapa Raji mangkenipun Purwa Madya Wasana tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala sapurnanipun kadang-kadang bergata Surawida mangandhap kepareng Bapa Saimin kaliyan Ibu monggo kula dherekaken nyaket dhumateng Bapa Raji nyuwun pangestu kepareng badhe hamethuk kadang pisan ingkang mapan wonten ing panti pamondokan. Sumangga Pak Saimin nyaket nyuwun pangestu dhumateng Pak Raji mangke mandhap malih nggih. Ibu sisih kiwa Pak Saimin, Bapak sisih tengen nggih. Ngaten. Nggih, monggo salaman riyin kalih Pak Raji kaliyan Ibu. Nggih, nyuwun pangestu Pak Raji, Pak Saimin ingkang sepisan ingkang kaping kalih nyuwun sangu. Jalaran niki tebih besane mapanipun dados pangapunten Bapak Ibu menawi radi randhat. Kersanipun kangenipun Pak Raji kalian kadang besan enggal saged mari Mas. Mila monggo Pak Saimin garwane dipun rantos nggih. Nggih Bu nggih. Lah ngaten. Ampun saged sesa to ala kok mlayu ae. Ha nggih, buke sisih kiwa, pake sisih tengen nggih. Nggih ngaten Pak Saimin, dados beda sisih tengen ampun sisih kiwane Ibu piantun kakung menika menawi bolak-balik ngiwa menika telasipun kathah. Contonipun menika kathah. Nggih, monggo kadang Surawida kepareng monggo kula dherekaken mapanipun wonten pundi kula ndereke mawon. Mari kangen nderekaken Bapa Saimin anggenipun amethuk kadang pisan. Ibu manggenipun sawingkingipun kadang pisan
ampun jenengan sing ngarep. Jebul Bapak Adi Sutono Sarimbit Kepareng derek rawuh amertui wonten ing sasana pahargyan. Bapak Ibu Raji monggo Mbak Ragil Kepareng mandhap. Amethuk Bapak Ibu mandhap Mbak Ragil udun. Mbak Ragil mandhap mawon. Bapak Adi Sutono sekalian Kepareng sampun rampuh kaparingan Jawat Asta kalian Bapak Ibu saking Kalang Ngali. Matur nuwun dumateng kadang-kadang kru campur sari ringkes ingkang Kepareng sampun nderekaken kadang ingkang badhe amethuk kadang pisan. Sak sampunipun mangke Bapak Saimin Jawat Asta kalian Pak Raji ugi Pak Adi Sutono mangke mandhap manggen mapan wonten ing ajeng malih mekaten. Inggih sak sampunipun kapoto gambaripun mangke Jawat Asta pamit wonten ing ajeng malih. Para tamu sedahan ingkang winunggu Suka Rahayu keparengipun sedya sasampunipun Bapak so Ibu saking Kalang Ngali ugi Bapak Ibu saking Weru Karangjati sampun lenggah jajar-jajar nggih minangka hangapit ingkang putra kekalih pramila tumuli tata cara waosan ayat suci Al-Qur'an nggih paran para piniji katur dumateng Bapak Faiz Bapak menapa Mas Bapak Faiz Mas nggih Mas Faiz monggo sawatahipun wonten ngajeng Mas Faiz nggih lenggahipun wonten ngajeng menika mikipun sampun wonten nggih.